Yo. Asik. Suko mati. Oh. Sini njaluk aqua botol. Tuku dhewe. Hah? Tuku dhewe. Maaf, maaf. Guyon Mas, sampean guyon kula guyon. Pun enten, pun enten. Mas, MC ini njaluk bakso. Apa kowe ra kelingan? Sistem yang tidak berjalan, komposisi yang tidak pas, lah iya gagal paham. Gagal paham. Walah Pak, panjenengan iku daya glocok, baris kok kono siji-siji. Kula boten Pak, kula namung guyon kowe malah jenengan niku. MC-ne boten sah Pak. Matur suwun. Aku ora penak lho Bu. Kowe iki ngarak anu marai geseh kok gel. Urung wayahe barang kok ya ngene iki ra kepenak aku ki. Isin aku ki. Aku ya isin jane Pak men. Tak kepenak aja. Repot lho, alah. Apa kowe ra kelingan?
Pemanasan nggih Pak Min. Apa kowe ra kelingan Monggo Pak Min. Apa kowe? Apa kowe? Kantongku kebak. Mbak Dari, 2000-an. Mbak Yati. Ayo mergawe ini loh. Keluarga besar saking Sragen monggo beksan kayum sinarengan kadang-kadang suko Wati campur sari. Pak Paiman, Pak Harto, Pak Doso, Pak Mardi, Pak Bejo.
ayo dik Penak lho. iki piye ayo dik iki piye aja lali yo dik gotong royong ro kancane yayo paling enak roti kismis penyanyine manis kahane ngemis MC-ne njaluk teh botol monggo Mas Bejo kepareng jumeneng netraku katio kencana kinadar dasare nganggo ageman pindha cengkir gading kuning musti kandeng tias ojo agawe kuciwa rina wengi mung ayun tak pedang atiku ayo sing karane rasa kang sejati kang tumurun satalenge kalbu sanubari asik sak lumrahe wong ngalamun kabeh sarwa katon endah iku kenepe wong urip atiku ngalamun spesial kanggo Mas Bejo yang punya Cilengsi asik rina wengi mung kayung
ayun tan pendat hatiku alamun tuh wong ayu sing karaning rasa kang sejati pengen bubar rong lagu bar nek pengen dilanjut gitu lagu ini seragenan wong ayu musti kanenggan ojo agawe muji wong iku kenape wong urip umbar rasa katresnan Mas Bejo tenang ae ku lagune meneh Beksan tayub sinarengan kadang-kadang campur sari suko wati tan kantong kagem keluarga agung saking Jati Ploso Sumber Lawang Sragen Asri sene kuyung terah foto alkalin audio sengkondang monggo Mas Bejo jebul kok ya mung semono katresnanmu tan ana nyatane janji tresno nganti mati kowe tega medhot katresnanmu monggo Pak Min apa boyo wis pinasti urip tansah nandhang lara ati panantuk katresnan jati bejo temen konku urip iki aduh dewa duh Bathara aduh nyawa kula nyuwun pangaksapa yen to urip tanpa guna nyawa kula enggal abang juta biyen mula aku lila nika krama marang MC liya
katresnanmu kan ana nyatane janji tresno nganti mati kowe tega medhot katresnanku kuto urip tansah nandhang lara ati manantuk katresnan jati bejo temen konku urip iki aduh dewa duh Bathara aduh nyawa kula nyuwun pangaksama yen to urip tanpa guna nyawa kula enggal kapan juta piye saiki ketok nek Pak Men iki sing disenengi Piai Putri. Senembang bogel iki lho, gak dilirik blas. Jajal senembang Rizka juta, 2 juta. Tenan. Biyen mula aku tila dika krama marang MC liya muga bisa agya mulya langgeng saklaminya monggo keluarga besar saking Sragen kepareng jumeneng danten monggo Mas Haji monggo pamit Bu Yanti Mbak Mia Mas putri Haji tercintanya dikutang dulu ya. sedanten keluarga besar saking Sragen anak putu ponakan sedanten sik Mas terus Mas langsaran terus Mas monggo Mas Sigit beksan tayub sinarengan kadang-kadang suko wati campur sari sedanten anak putu ponakan kepareng jumeneng rumiyin sinarengan kadang ala kalin audio sekondang terah foto video syuting hey. Monggo Pak Haji Roplan sedanten timun sigarane ayo bangun rumah tanggane Sire
sak dange bocah ayu aja mung pijer nesu yen dituturi sibuk supaya slamet rahayu nak lanang-lanang dhewe anak wedok dhewe anak wedok takut dange besok bisa nyambut gawe takut dange bocah ayu aja mung pikiran nesu yen dituturi sibuk supaya slamet rahayu anak lanang dhewe anak wedok dhewe Dengki bablas ke ketemu jodoh ben rada gayeng ya Mas gayeng ke mandi-mandi ya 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 oe ya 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 oe ya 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 yen kowe takon aku dik paling enak mangan lawuh tahu yen kowe takon aku dik paling enak nikah entuk guru yen kowe takon aku dik paling enak mangan sambel terasi yen kowe takon aku dik paling enak nikah entuk polisi padha wae tenak rasane padha wae sing penting kematine yen kowe takon aku dik paling penak mangan lawuh uyah yen kowe takon aku dik paling enak rapi entuk lurah Salah setitik aja tiga berunte
kuning paling enak mangan roti. Yen kowe takon aku ning paling enak rapi entuk MC. Padha wae sing penting rasane. Padha wae sing penting kematine. Sasane deri. Ninggal kang tresnan. Spesial kagem jurakane bakso Sukowati. Pamit. Ninggal kang tresnan. Mas Bejo jurakane Kilingan Cilengsi. Pak Mardi. Aja lali pawelingku nang. Mas Haji bisa, Mas Haji bisa loh. Oke, Pak. Mas Haji. Ayo monggo Pak. Aja lali pawelingku. Oke mono lanas janji-janjimu. Aku kan setya satu. Sukowati.
spesial buat putri tercinta, putri dari kami yang sama Saji. Jadi akan saya tebus rumah Saji sama Saji sama ya. Dalam musiknya banter ya Dede anteng. Iya calon kuwi. Monggo Bapak. Monggo Pak. Aja lali bawalengku. Janji-janjimu aku kan setia satu. Terus Mbak Sri Winarti, Mbak Lucy, Sugeng Siang. Bas Audio. Sajrone atiku nalika sliramu ninggalaku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa Semoga saking keluarga Ageng Gading Tanon bakso mriki. Sri Winarti, Mbak Nisa Ayu kanggo gombal Sugeng Siang Sandulan Sampur Sari saking keluarga Ageng Tanon semoga bangsa mriki yo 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 demi unger nangis sajrone atiku nalika sliramu
sambat karo sapa Tak suwun rene Mbak Setarsel selamat siang. Carane jalan kedi Caranan carane rambut taun nono windono taun teni ing pucuking tresno balung nangka kebasane mung katon siramu wae Ojo lali pameleku Uga mangan janji-janjimu Aku kan satya satu anteni ganti isa elingmu Tanduk malih mboten Pak Dijumadi. Wis sading ya wis. Candu laras campur sari. Bakso audio sound system celah foto dicantum. Yuk. Halo Yoren. Tirang tak sawang katon manis tiba bunga yen lakon nyanding slirante Sri Winarti Sugeng Siang.
wanteng omah wis ora krasa keluyuran goleki sing tak sayang mobeng medera nggonku goleki ora krasa soalan ati bengi pikirku boleh selaret tireng tak sawang katon manis ipo bunga yen lakon nyanding sliran ora gampang hatiku jiwan liyan nasi podeng podang andurut hati kebangan ora mandol hatiku sang saya datra tak sramani son pikat bulu tenggendro